ingkang prajipun Pak Dimas RT Nyampon Gedumbreng. Lamongan Jawa Timur nggih Pak Dimas Nyampon RT. Gandes nuwasa solai. Pak Mito warung pojok Patuk Sumber Bendo Kecamatan Patok Lamongan. Sakara pisang-pisang sesaji. Mas Omek, sugeng dalu Mas Omek. Arayo. Patut lamun. Sinoyota mreng sasana. Kijing miring loyot kijing miring udan terus kuntul ngombe tak sawang pantes wis ana sing duwe kijing miring yo mas kijing miring kijing miring yo kijingmu miring soal penjara didondomi pikire susah ora ditunggoni ya dik ya kijing miring yo mas kijing miring nyondang nyanding orang wani nekat ayo mas ayo kijing miring ya dik kijing miring soal penjati bosing kiwa pikire susah mergo ditinggal golek rondo ya dik ya kijing miring yo mas ya dik kijing miring
dik ora bisa kumpul Sakno yo tak Mas yo yo iki kijing miring yo dik kijing miring lah kok papat arep tak sanding lah kok tambah budal minggat kapok syukur kijing mireng yo Mas yo dik kijing